Rahim, sing endi, Wak? Sing endi? Ki anake sing kian. Iya. Oke, bolo, dulur. Mumpung rejeb nambah sapi. Ki lagi niliki sapi, wis ping 3 ki pas ketemu ki Mai. Nyonyaku, ibuku, ki rupane sapi sing babon sing ndi, Wak? Sing babone sing iki, sing warnane apa iku jenenge, Wak? Klawu. Klawu ya. Dadi masuke jane seperti gede, iki anak pertamane iki. Ki lanang anak pertamane iki. Iya. Anak pertama. Tibar iki kok aku langsung mara ngene sing golek sing ngingu kok. Ditokna ya. Ke bolong aritku. Dadi ngene wis manak pindho, lanang kabeh ya, Wak? Iya. Lanang kabeh. Iki anak iki. Nah, anak dulu. Babon anak 20. Iya, anak iki. Iki Biar. kontrol cek dulu ya bolo mumpung rejeb lek iso pesenku tuku sapi ngene. Anake lanang iki. Turunan Semarang. Turunan memang rah. Iya. Dadi urung pernah dikawin ke Santik ya, Bang? Apa nih? Urung pernah dikawin ke Suntik. Iki suntik iki. Oh sing iki sing anak pertama kan Suntik iki. Iki karo ini. Anak pertama. Tapi ini masuk anu, Bro, masuk sapi apa? Iki Marlboro. Masuk sing apa versi setahun setengah setahun setengah 2 tahun 1, Bro, enggak masuk yang 1 tahun mana. Wis nyata nek. Nah wis ngono, Pak. Iku mentok mentoke 20, Pak. Iya. Ya sekedar hanya anu ya, info ya, Bro. Mana pindo cuman masih kategori ya maklum sing ngarepne mboke gitu rada-radaan. Mak sapine akeh, Bro. Ya wae dah. Berarti termasuk bibi bae iki sing ngarep. Ya memang kadang nggak apa bareng-bareng. Berarti kurang berkat ki, Wak. Delok Lur. Wong tani kok nang mburi aku gak pernah keliling bakal sapine pirang-pirang, Lur. Lu juga dua kan. Hah? Dua kan ngomong no. Ngene awak ki. Iya. Asyik masuk. Ngene mesti barang anak. Ci. Ini mangkuk nggon manggoyo. Wah. Lur mosok kalah karo anu Wak. Tua-tua masih ngari sapine akeh delur, Lur. Iya. Akeh sing jadukne. Oke, bolo ngono ae ya. Engko kita imporne. Ya muga-muga Untuk pertama kapan, Pak? iki engko arep nemoni sing ngingu dhisik karo tak dudohne Mak. Engko lek pomone cocok ya dibayari, pomo enggak cocok ya aku sak dermo ya Lur, karena aku sementara iku urung iso tak ingu dhewe. Dadi yo nawar-nawar tapi aja didadeni sik saurunge nek sing ngingu ngono Lur. Ora apa-apa kan, Wak? Apa? Ya maksudnya ndelok dingin ora apa-apa kan, karena kita kan ngomong sing ngingu dingin. Aku bakal kaya kan oleh ook. Ya iya, maksudnya kita lah nemoni si ook dingin. Iya. Mulut itu. Hah? Mulut. Lahirnya mulut. Iya. Mulut juga mulut. Ya balik sekakene, Wak. Aku pengen 3 iki mau awan menek. Ji wis mangkat oh. Berasar lah wis salat wis menek. Ji wis langkah maning jereku iki. Enak kan kandang kan? Ya iki mah enak kok cuman kok anak kandang burine sih, Wak. Anak lawang burine, Wak. Bersih kandang itu. Ya enggak maksudnya kalau lawang buri anak. Ora anu tah. Kandang, Mak. Hah? Kandang. Hah? Oh, dikit. Ji. Kebersihan itu. Oh, jadi anu nang dewek. Iya. Sembari belajar karo wong tua, Lur. Ya bener aku anak wong tani tukang aring kan beda ilmu, Lur. Ya kepalangan Lur agak panjang gak mau ngono. Kalian ngerti ilmu le petani Bu, tapi kok langsung luas nang ladang ngene, Wak. Wah, rebuk kandang yang kan apa? Sip. Wah, iki mah ya masuk iki, Wak. Iya, orang masih mana? Wih, kalah Lur cah enom Lur karo wong tuwek, Lur. Wah, kandang garing-garing mantap bebas. Waduh. Orang percaya apa ya rumah ini, Mas? Ya pasti iki, Wak. Waduh, masuk iki wale kemu garing, Wak. Jadi
niliki sapi sekalian diajari lur karo wong tepuh ya. Kita harus selalu taktim ya, belajar sama orang tua walaupun kita orang muda itu Ya boleh. tetap iya. Matur nuwun ya, Pak. Dik. Iki tak langsung nang ngene ok dingin ya, Dik. Mungkin selam. Ya maksudnya kon niliki kan ngono. Dek pesene kan pengen golek sing abang to, Pak. Jalan sing lapang. Maksudnya kan golek sing abang, ya aku tak dingin mamakmu nek kayane mah mau ngomongnya blubur sama blawur ya. Lamun salamat ya mental kebo. Metal kebok, metal kebok. Heeh, metal kebok. Ya wis ngono ae bolo. Iki rupane sapi iki anak pertama, iki babone saka babon kuwi anak. Jadi iki satu keturunan bolo. Sak keturunan. Oke, matur nuwun. Muga-muga sing ngingu gelem iso kebayar, regane iso mudhun murah barokah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.